Kok budal-budal kakumanan berkat iki kok. Nek sing sing penting aku nyampe mrene golek berkatane kok. Saman kula apa? Ya sajane mau. Amin-amin. Lho sampun. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Joy Skylight. Dul kundul kundul kucrut. Pagi-pagi wis nonggong. Gibah. Kang gibah saya. Katene nggae tumini sayang. Lah iya. Saking kesusune jarine kan tadi gini. Pagi-pagi kok wis tantik-tantik. Sampean gak ngerti. Delok niki lho. Kesak sampe kualik tandane ya kualik ta dul. Saking kesusune. Piye sayangku? Ya Allah, cintaku delon ngadep rene. Delok ana cek cantik nggawe ning ngene ya Allah. Eh, kok ya kurang ajar ya, wong emakmu kok ya melok daster ngene. Dinaikke tak kok ngene ngene, bapak rewang nang omah kok dadi seragam. Aku ro. Siap sik, say. Sampun sayang. Lah ya. Durung ta iki wis kemis kok. Iki ya bener ku mau dingenekno. Tapi eman-eman panjangnya, oh kualik sayang, kok iku enggak ya? Ya enggak sih. Nggih. Halo cintaku. Ini ya. Engko di stapler, di copot. Lah nggih terus baru digunting, nggih. Wes kasih-kasih ya. Bocah kena. Wong ndeng guyu. Ngene iki lho lek anu karo Mbak Yuli ya ngene iki. Bedinanan. Tapi iki ku mau kok ndek teko iki. Tapi sak menit tur. Sak menit ya. Oke. Jadi mixur tul cekak dicelat uang aja elek-elek biar terlihat cantik. Ini lho tul. Gampang dah. Tapi kok panjangnya sak piro? Jadi panjangnya sak menit tul. Oke, bos. Jepretin nang tengah-tengah ternyata. Aku iki sak umur urip iki baru pertama kali gawe tumini. Astagfirullahalazim. KTO ngono lancine tonggo iki. Direwangi tapi kaken cangkem ya iki. Dadi ini elek ya isin ngono lho, Dul. Nah, cocok. Mbok sekali aku iki dadi juragan. Oh, insyaallah sampean dadi juragan tenanan. Amin. Setelah Mbak Yuli duitnya wakil kok, amin. Sekarang belajar cerewet. Ngocok, Neng. Anu nih, tak ngelatih. Oke. Pokoknya kudu presisi, simetris jari Neng. Gak ngono dipecat, Neng. Iki borongan ya, 50 pcs. Allahu Akbar. Lah, kau lah kan ini lagi belajar dulu, mesti ada kesalahan lah. Kok kayak topi, daun buri. Lah, seret ngono lah kan deh lah itu cc dek ngapunten tuh lagi belajar ngene kayaknya wong iki mau belajar pisan langsung dadi ya iki tonggoku sing paling solid ya ngono es dulur gibah dulur sembarang kalir ngene iki on opo-opo mesti di amu gak pakai daster ngene pisan lah bapak cek koyok kan kesane kan dadi aku kat penginane lek rewang nang sampean kan gerok Mbak Yul. Terus barengan aku ngalor ngidul aku dicawetku kemana-mana. Mangkane ku aku saiki gawe katok, gek ngono kualik bisa. Bapak wis panas. Aduh, masya Allah. Jari ini sama Niki mau kate mbok lapi kape, mbok lapi tok ngono terus barengan aku tak yuk ngetok idul. Kan aku tak ukur sih. Yang ini gila, ini gila repot ya. Ya. Salah, melok juragan naik. Oh, melok juragan, nah, dibayari. Borongan nek cerewet temen to. Lah iya. Soale gak dibayari, dicangkemi bendino. Lah aku sudi ndek tangga koyo ngene iki sudi. Alhamdulillah, ane Mbak Yuli habis diketok manuknya. Moga-moga jadi anak soleh. Amin. Anak soleh iku mesti bekti karo wong tua. Aku ngapuntene aku nandur sampean lho, Yu. Iki kudu mendelep ya lah ya. Nggih, leres. Sampean gak duwe iki nih jadi kop ngene iki terus bareng ngono dibunderi ngono sayang. Oh iya, kok temen kok kate. Lah iya. Ora pokoke dadi gerwet to. Salah. Ya rasido nek ngono. Dadi lek ngrasani kudu mbayar sik to, Nduk. Sampean ku yo ngono kate ngrasani wong leren kondo. Saiki tumen aku maling aku, Dul.
dosane gak akeh-akeh lah. Dosane gak akeh-akeh. Wingi mantuku ngomong ngene, "Baba, rasane-rasane ono." Dosaku cek nentek. Sapa sing ngomong? Emangnya anu, senyata dosane ngomong karo awakmu. Engkar nang kere tek bolone tekne. Lah, bengi tengah wengi iki lho. Notok ambek papur gak ngelekno pisan aku guys. Oh, sampean bangun ta? Iku aku sing bukakno. Bangun jam 3:30 ya, Nduk ya. Bojoku nek aku gak. Heeh. Ya apa? Setengah empat sholat-sholat itu. Tapi terancam nih, alhamdulillah lah. Rotok mendingan wingi ki Robi ki enggak bubuk nang kono nang oma. Jam papa totek-totek. Mbak. Ngerti yang ngono iku, Al. Mbak. Ya, Al. Maksudnya. Mbak. Yo ora usah dimengerti. Ya. Cukup dirungokno saja. Gak ngono maksudnya mendingan, alhamdulillah. Dek nih, Mak Edeo ya pengin bubuk sama anak itu. Iya. Tapi kan godongnya lemes Mbak Yul. Lemes lah. Mm-mm. Godongnya lemes, naik kilo. Selemes lambe kita. Lemes. Lanjut. Tak pendutno gunting ya nang omah ya. Oh, oke sebentar. Saking aku kadung nempel bokongnya ya. Ya pemirsa, emangnya kayak gitu ya kalian iki lek bokong kadung nempel angel ngadeke. Yo, sing koyo ngono angkat tangan. Angkat tangan. Joss. Sik iso masuk ngono lho. Tapi lek iki kok masakane sampean enak, akeh masak sing akeh terus banu di frozen tak dole. Yep. Itu aku sing masak. Sopo? Dulure ayang. Oh. Lah, rasane. Eh, aja juragan kok sik masak-masak. Jos lali aku ya. Ya Allah, ngomong karo bos repot. Gini sih. Ya, penggaman kita ngene. Tandur maksudnya. Nanti rek, ya Allah. Iki ngene juku empingi kayak godongnya. Tadi alhamdulillah pinter, gak seger. Jadi kalau ambil godongku, yang ini pemirsa ya, ngenyek disambil ngelem yang loh, ini. Gini. Ya Allah, gak ngenyek, gak ngelem. Aku ngomong, aku ngelem pinter. Pintar ngelem, ngenyek gak seger. Enggak sayang, justru lek iki sama Joko seger. Protol kabeh, tandane sampean pinter, gak usah siji-siji nang dhuwure kompor digene ngene sayang, menghemat waktu. Iya, wis iki cetakane. Aku sono penghinaan sih, Rek. Aku mau nyelatu wong. Iki mau ya apa nasib aku gak sido iki. Sorry. Rentos. Iku sito iki, iki digawe anu adian. Apa no, diapakne? Iku mau digawe ini. Lanjut saiki aku tak mundut lho. Iya. Kan wis model layu kabeh ngene iki kuning-kuning. Iki jane Joko model apa? Joko ngene karo merem. Jane apik ngene ya. Iki sing disore sing elek ya. Ya Allah, ya lek iso kabeh kan ditimpa sego, iku lek ge pajangan. Leres, leres. Tapi kayak sik aku senengan sing alum sing digenek ngono, Neng. Enak tekukane. Iki lho. Kandane aku iku ora ngenyek ngetrek. Kok dadak ayo. Kok ya disambi ngelem ambek ngenyek kok cie. Ya njukuk lap tenanan rek, tak njukuk lap di belakang. Ambil gunting sih. Karo njukuk lap pisan, Mbak. Aja menjero kok retumpukan. Allahu Akbar, lak ngono amin. Tonggo sugih ku ya seneng tul. Enak kayak tambal butoh. Iya kan? Aja iri lak mbek. Tonggo sugih ra usah iri. Kenek kayak tambal butoh. Tapi terus kemudian kalau kalian pinjem gak disili nguncal nih heh ilokno heh mati katanya gelodong dewe ya lu enakan sing alum neng bener sampean neng enakan sing alum lu aku gak ngenyak lu dulu aku memuji nih kan bener ngenyak tapi bener nah iya tapi kok hasilnya pajangan kan elek itu bagus bening ngono lu oh tapi menurut aku memang bener neng enak anjing alum gawen-gawen nani leres iki ya rotok alum iya, tapi kan aluman iku mau enak iku mau kan gak usah ditekuk sayang aluman iku mau tapi kuning-kuning ngono itu loh oh iya sih dari jen bisor sepuan terus yang bisor aja kuning-kuning ya wes pinter geng lah iya mak-mak ya ngono kuwi wayahe gibah nek cek semangate kerjaan sampai lali repot.
bertetangga itu harus seperti ini pemirsa. Mari diceladu, ya. Bu Muna cek andele, masya Allah diceluk iwang ilo kok kak kerungu se. Berarti gak ono dek. Tutupan. Iki engko tangga-tangga sampean sing RT 12 sembarang ku. Oh, kok katen budal mrene mbledak kok, teman-teman. Kate sulut wis rame nang nggon ibu iku. Tapi pinter dheke. Wong ana dulur-dulure gak gelem ngomong, kono mulene-mule kabeh kate ngomong. Siapa? Ndurakan. Karo dadi nyamu niku. Dadak. Cek wingi. Karo Mas Aro. Karo iki pang sing aku ndang ngundang aku nang rono tak waran. Paling diundang nang iki lek. Kak. Untung lah kan, los kan orang ono rime. Ya Bapak. Ya makmu tak kok nyepaki berkatan mak. Aduh. Gila yo. Saiki jalan lho saiki buka yo. Untung ora dokter dilebokna. Ya. Unang kok ana nomor iki kan nomor ya. Alhamdulillah. Nggih Bunda ngaji-ngaji melok kene lho. Nah, anakku kok tambah pecek nak. Andi gak kon budal anu. Al bukane anu lho kok cek oleh berkat ya apa sih? Budal cek lho gak apa-apa. Eh, budal cek nek entuk berkat ya lho. Hei, aku masih gak melok entuk berkat aku ngawur ae. Jangan kabeh cene entuk berkat. Aku nak kudu ngguyu. Ayo Mi. Lak diundangi kabeh cene entuk berkat. Ya Allah ibuku terayan cene. Iya wes iya lho. Mbak tuh wes siap bendang budal, Mbak. Dise ngono, budal dise mule dise nggo. Ah, kok budal-budal kaku manan berkat iki kok. Budal-budal cah budal. Bismillahirrahmanirrahim. Mau kenal benar. Kalau offline enggak bisa, karena fisik banget. Kalau dari negeri dan usaha lain di negara, nah ini akan terjadi. Ini akan terjadi lain untuk banyak hati. Amin. Amin ya Allah. Amin. Menung aja nih rame sithik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lho sing sing penting aku nyampe mrene golek berkatane kok. Saman ku lapor. Ya sajane mau. Amin bisa. Lho sampun tenang ae. Lah piye ya apa sih sayang sing penting lah ya gak telat berkate ta aku iki. Lho ya iki terung-terung pisan sayang. Oke, Mbak Ning jan koyo wong India tenanan sampean, Mbak. Gak usah kongko ae aku. Karen-karen kula akeh. Iya. Kon pengen mawon urusan lho iki. Iki tetangga kompleks sebelah sini pemirsa. Tak dodono satu persatu menungsanya lah. Ayu.
Jaya mulia jare ne. Supaya jaya menungsane mulia uripe. Oh, iya, amin. Pantes ati Bu Aja aku. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah matur suwun nggih. Ini mulai ngono sangune. Iki barang, iki barang tanggo ngarep. Salim sik. Monggo, monggo. Monggo, Mbak. Endi sandale sampean? Monggo, monggo, monggo. Alhamdulillah, lemes rezeki nang kematangan. Halo. Tonta senenge halo. Lan. Bu Roma, makasih Bu Roma. Nggih. Bapak, Ibu, Bapak mari nyelat aku tak kareni, Bapak. Pun, aja sepine mau rame lah jane ngibahi siji-siji ngono lho. Halo. Sampun mriku. Bayut kok lho, bayut metu kok lho. Bayut, bayut e Arkan. Oh, bayut Arkan. Nggih, alhamdulillah. Bayut e Arkan, sik ayu kok. Eh, Mbak Yul. Sik ta. Endi jatahku? Aku kok mrene iki njaluk jatah. Jatah iki.